Oh, ancene Mbak Farida iku dewobel kok dijarjarno tambah tandurane ditambahi. Wingi padahal aku lagi tanduran serai, saiki ditambahi tanduran kemangi. Oh, iku wonge. Rene-rene, Mbak. Lapo, Mbak? Deloken. Kok iso lho Mbak omahku sampean tanduri kaya ngono iku. Ngono ku ya gak oleh sih Mbak wong sampean duwe lahan dhewe kok nono tandur nang omahku. Sampeyan gak ketok alo, lahan kuwi wis kebek tanduran. Makane Mbak, lek wis ngerti lahane iku kebek tanduran, gak usah nandur tanduran nang omahe wong, ngono ku ganggu aku boleh gak iso nandur kembang-kembang. Gak mau tahu, pokoknya tanduranmu iku kabeh tak papras iki Mbak. Ojo, awas ate mapres-mapres tanduranku ku sing nandur aku sing nandur sampean opo tapi iki lahanku sampean ganggu aku ngene iki. Halah ganggu apa nih sih Mbak Win kok sampean ndak iso melok panen ngono lho, sampean boto kare jabot. Aku gak tahu boto ayo tak jupuk narit tak papras iki sampean. Wis gak oleh, katik sampean kate nekat mapres tanduranku iki yo, sampai aku tak sok ning omahe sampean kabeh. Awas yo, sampai dipapras yo. Sik ta. Iki lahan sing duwe aku, omah sing duwe aku. Kono tak tegur kok boleh aku sing diawas-awasna, aku sing diancem. Deloken kok maring tak lapor nang Bu RT ni.